Sang Hyang Binatara Dewaya Bathara kangka wonten sing adhawuh Gusti nimbali kontenanipun abdi dalem kangka ngene ya kangka mula bukane sliramu nganti ndak timbali ana sanjroning kraton kaya-kaya aku kepingin yaiku dulinan dadu mergo ndak rasa-rasa sliramu sing pinter ngolah dadu ana ing sanjroning kraton Wirata. Duh Gusti, kula boten pantun Gusti menika kepitanganipun laranganipun agama saha laranganipun negari Gusti. Lho sing duwe negara iku aku sing duwe negara. Boten Gusti menawi duka ngutus dhateng ingkang abdi kangka. Kula saestu boten wantun Gusti nglampahi main dadu ingkang sampun kelampahan. Kangka wonten sing adhawuh. Iku sing ngutus aku. Warga wasesaning kraton iku gumantung saka swijining nalendra. Kiramu ora perlu melu-melu. Aku njaluk pulang. Muruk yaiku carane dadu menang iku kaya apa. Duh Gusti kula boten wantun saestu Gusti. Ajrih kaliyan pribadi kula ki ambek Gusti. Duh Gusti ati dalam patih wakulun pun samudra pangwonten jalmu ingkang loro wonten ing kraton Wirata Gusti. Sang Hyang Binatara Dewaya Bathara. Tapi siramu kok playu benjo tempeh lonjong mingis. Keringetmu ngambil liyan ana apa? Duh Gusti, boten kados-kados menika wonten marang muka Gusti. Wonten mengsah manjing dhateng alun-alun kraton Wirata. Menika menawi neniti Prabu Suparman menika ingkang manjing dhateng ing lebeting kraton Dewa Jagat. Prabu Suparman mule nggih boten lepat kados ngaten. Kaya-kaya aku ini Prabu Suparman nalika semana biyen ngresakno putriku yaiku Nidewuta. Banjur mrene maneh. Wah. Ratu ing negara Wirata. Matuwa. Yen pancen napa siramu ora gelem metu saka ingkang pelenggar wantah obrak-abrik kok kraton Wirata. Patih tak temonani wah kaya apa Suparman.
siramu ratu saka ing kraton Wirata Prabu Masukmati ya kok. Siramu Masukmati ora sisik sumendang Winara Satu. Dewa jagat. Sang Hyang Dinatara Dewa Bathara. Kaya-kaya Prabu Sisaman. Pancen ora sisik aku ngresakno putriku. Yaiku putriku nalika semana biyen, Mongkolak nganti kejodi yodhaku lan matih ana ing kraton Wirata. Yaiku Kincaka karo Upakinca. Raja mau dikeroyokan digawe wirang ana ing kraton Wirata. Iki dina bebetengmu ana ing kraton Wirata wis mati to perkara. Iki dina bakal aku males wirang pasiramu. Kekarepanmu kayamu iku dudu watek ing watek satriya. Dudu watek Nalendra. Umpama siramu ndarbeni watek satriya ora kaya mengkono. Dening kamane Senopati tulung perkara wis ora ana, siramu bakal ya iku sing tak goleki. Amrih menane kaya tak jaluk di Dewi Utari. Ya di Dewi mbok paringno. Wah, siramu bakal makleret-leret ana ing kraton Wirata. Ya cacah yen kurang bejo mati mergo aku kepareng. Aku kang bakal males wirangku ana ing kraton Wirata duk rika semana biyen. Eling iki. Aku mbok gawe wirang diajar karo Patih Kincaka lan Upakinca lan Raja Mara. Iki dina telung perkara wis modar. Wis mati.
iki dina sirah bakal tak seret kreta supaya ngerteni yaiku sekek karo kawula cewek ana ing kraton Wirata sirahmu iki dina tak gewirang kaya dene kahananmu nalika sekolah biyen iya aku padeno aku wis tuwa ya pancen tak jejuing kananmu Sang Prabu Matswapati ya Sang Prabu Durgandana kapundhutaken kreta kaliyan Sang Prabu Susarma ya Sang Prabu Susarma sinareng kapundhutaken kreta Sang Prabu Matswapati kaglandang wonten alun-alun den Ubenga Surat Gomara para prajurit ing negara Wirata Yali Bilowo ana apa kakakku kangko pun kakang lumong Sawasdi lawan Ratu Wirata yaiku Gustiku Prabu Matswapati Adi Bapa oi ono diglandang lawan anane Prabu Susarma tulungono dhewe menawa para ora gelem nulungi para bakal kesiku kan Ratu Wirata Adi merga ngailingono ya Dik ya bumi kraton Wirata iku gemah ripat pangan ya saka ing kraton Wirata para pipis ya ana kraton Wirata turu ya ana kraton Wirata tulungono Adi yaiku Gusti Prabu Matswapati moh ora ngono moh sing maksude kaya apa iku dudu wajibane Balawa dudu ya senadyan to dudu wajiban nanging para kudu iso ngabekti
kelawan Ratu Wirata. Moh, modhe omongi moh. Yen pancen para ora kersa de, yen kaya ngono pun Kakang dhewe ya Dik ya sing sedya tetulung kelawan Gustiku Prabu Durgandana. Menawa pun Kakang kalah mati iku sing tak doleki dhewe iso ketemu lawan Kanjeng Rama Pandhu Dewata. Menawa para tega karo pun Kakang tak temonane aja wong ora duwe daya kakuwatan apa-apa banjur tetulung karo anane Ratu Wirata. Apa kepengin modal takoni yo ben ora dadi apa-apa Dik. Waton pun Kakang yaiku tubuh apa sing dadi penjagaku. Yen kowe mungkung aku tak budal yo Dik yo. Aja tak nyatakne yen pancen nyata Prabu Susarma gelandang Gustiku Prabu Durgandana karya tak bagi telih anane Prabu Susarma iki. Banjur karepmu aku pateno tak pateni tapi wis kira-kira siramu wirang ana ing kraton Wirata Kendhing padha kawi isin-isin karo aku nalika semana biyen. Iya aku pateno ora duwe daya kekuatan apa-apa. Sang Prabu Durgandana dan gelandang kalian Prabu Susarma wonten ing wingking kreta ngantos beset kabeh kanan sinari ketinggal beset kanan niku dan injeng kalian Raden Balawa yo jagal Abilawa. Jagal Abilawa ngrapal aji Bandung Bandawasa ingkang ngrapal. Tandha yekti siswane Sanghyang Bathara Baru. Sinareng rampung anggone ngrapal aji Bandung Bandawasa. Jagal Abilawa mencolok ngejoki anane kreta. Wonten lebeting kreta menika wonten Prabu Susarma. Sinareng kajokan lawan Jagal Abilawa. Kreta ajur mungur
Sang Prabu Suparman ajur ngomor ketindes anane kreta. Prajurit saka ing negara Trigarba yen pancen nyata sliramu ora gelem gawe bebuguk kang mutamanton trimono usaka ketimbang getih jeblong dadang kemaretmu. Utamaning kaku sureke tegese wong cilik utama temen kakung jenenge wong lanang ngocolaken brajanira tan sisih ngocolaken tegese mbalangno braja gegaman tan sisih ora jangga prombul capanira jamu jangga tegese guru prombul tugel dawuh apa tanpa talimu panca tegese limo warna arane ilang nindakake suti ambal-ambalan kaping 3 antara krenda tindang bawa lan subada anane wong blai saka lan wong kena saka bae dasar wancine mangsa para wanci tegese wayah mangsa arane mangan kala dilan beneri bedhok tengah lesir tanah sing katon gatel gumaton bedhok dek jagungan kaya coro
Jaya jayane Raden Prahasmana sinar nglepasno pusaka enggel dan nunjak andhap kadodong tameng dodo foto walikat geblak kidul lawat banjir getih latok untuk ingkang alun-alun Kraton Wirata. Abdi dalem Prahat Ngara ingkang sinuwun rumaos gawok kegawan kula menika wonten memengsan saking wingking ingkang wonten ngarepipun kraton sampun sirna margolan nanging ingkang sinuwun wonten wingkingipun kraton kok kados-kadosa wonten gendera unggul-unggul peperangan ngaten kira-kira kekarapamu kaya apa suwami panjenengan dalem ingkang majeng kemawon umpami panjenengan dalem boten kersa majeng wonten bebaratan kapara nyata Kraton Wirata bakal tumpes boten wonten sisa-sisanipun. Waduh. Lah terus kaya apa? Aku gelem maju. Tapi sing ngusiri sapa? Sing dadi kusir. Aku sing dadi senopati, sing dadi kusire sapa? Umpami kula kemawon dados kusir kados pundi? Lho, wong siramu ku dadi juru tandak, dadi juru joget sing ana ing Kraton Wirata. Kok iso ngusir? Nggih cubi-cubi iki mawon. Mbok menawi Prahat Ngara saged ngusiri panjenengan dalem. Panjenengan dalem dados senopati nerajan memengsan saking wingkingipun Kraton Wirata niku. Ya yen kono, ayo njaba anane mondhut anane kreta kusirana kangen kuah kaya apa Prahat Ngara.
iki kok kaya-kaya mah ewu prajurit saka endi ingkang abdi dalem tumrahno boten mangertosi Gusti suami panjenengan dalem ingkang majeng wonten pebaratan panjenengan dalem ingkang majeng ingkang abdi Prahatmawa ingkang dados kusir ngaten niku Sang Raden Uttara andhar beni was melang-melang saking akeh memengsahan saking wingking para prajurit persasat boten kenging dipun wilang kanthi sanalika Prahatmawa nglirik mawon dhateng Gusti Nira Raden Uttara menika sanalika sinare saking wedine saking ajringe Raden Uttara mencolok den jambalik maneh kaliyan Prahatmawa lajeng kekapangan kami wonten sing ngdhawuh Gusti siramu wani jambak ringmu apa ora ngerteni aku iki putra Narendra siramu mung atas mulang joget kok wani nyandak ringmu menjenengan menika Gusti kula lirik kemawon sedya melajeng wonten menapa menika lho aku melayu ku mergo aku eling adikku ni Dewi Utari mendane umpama nganti ketebing mungsuh banjur adikku dikrama kaya apa ngaten nggih Gusti menika rumaosipun ingkang abdi Prahatmawa matek satriya menika kedah wantun piyambak menika nadyanto dipun bandani sedo tegesipun dipun bandani mati kedah wantun mati kawontenan satriya menika ingkang menapa Gusti panjenengan dalem menika lajeng mencolok saking kereta menawi panjenengan dalem kepethuk ngingkari janjinipun satriya mongko panjenengan dalem kesangkut dipun ungkul-ungkul kaliyan kitab suci wonten ing kraton Wirata janjinipun satriya menika pundi Gusti lho aku ngeman adikku supaya ora dikromokan ya ku sing mungsuh sing saka mburi ku ngono ngaten nggih Gusti amit sewu umpami kula ingkang dados Senopati panjenengan ingkang dados kusir kados Gus wong putra Narendra kok dadi kusir karepmu kaya apa mbok menawi panjenengan dalem menika ajri
kula ingkang wonten dados senopati labet-labuh kaliyan negari rata Gusti. Apa siapa wani maju oleh kedaratan pejah benjan menapa abdi dalem niku. Oh, ya yen pancen nyoto koyo ngono sira wani iso konggol juritmu perkawis menang kaliyan kalah niku dereng kapara nyoto. Kula namung sumanggihan kepengin sanget ngabekti kaliyan Ratu Wirata panjenengan dalem lakune dados kusir nggih Gusti. Ora ajar. Wong putra rapi didadekno kusir. Kersa napa boten? Menawi boten kersa kersanipun mamangsani kok manjing dhateng kraton menapa boten isak kraton Wirata niku. Ya yen pancen napa sira wani dadi senopati tak dadi kusir. Sumangga Gusti panjenengan dalem ngusiri dhateng Prahatmara. Kula jumparingi kontenanipun mamangsani. Sanalika Raden Prahatmara dados senopati ana ing kraton Wirata ingkang dados kusir Raden Utara kang sanalika kontenaning Raden Utara dados kusir Prahatmara dados senopati sumedya gempur mamangsani saking wingking menika bae. Yo tak kusiri kok. Wonten menapa Gusti? Iki kok ae nggono sanjroning alas iki karep yo apa? Mongko mungsuh iki ana ing burine kraton. Iki kok sirah wani apa ora wani? Inggih ngaten nggih Gusti. Nalika semanten ingkang abdi Prahatmara emut jaman semanten niku. Kering apa sirah? Kula menika tau meguru kaliyan penengah Pandhawa. Guru kula menika Arjuna. Inggih Janaka menika guru kula. Lho, siramu tau meguru menyang ing putuku Janaka. Nuwun inggih mboten. Mila kula menika enget menawi wonten bungkusan tegese buta wonten
inggih lewet rengin koro menika Gusti. Iku lho. Ana dhuwur wit rengin koro kok ana buntelan putih kok. Inggih menika tilasipun Rejuna kula dipun paringi kaliyan guru kula Janaka ingkang kangge reh menapa-menapa menawi panjenengan kula aturi mundhut Gusti. Lho, aku iki anak ratu lho kok Prabowo. Lah banjur aku kok mundhut bungkusan putih sing ana dhuwur ringin karo iki karepmu kaya apa? Panjenengan kersa napa boten? Ingkang wajib ngutus menika Senopati. Kusir menika ngandhapipun Senopati. Panjenengan kersa napa boten? Menawi boten kersa mundhut kapara nyata mengsah menika mlebet wonten kraton Wirata. Ya wis tak jupuke ngono blowok. Kok aneh mumpun putra ratu kok dadi dikongkon menek-menek karo kaya apa kok. Kersa iya wis tenang ya tak jupuke perkara iku lho kok akeh sapa ngene. Lah iki kok sakmene akeh wis sapa aku ana kranggane ratu nggih kersane iku semangga. Terus iki kaya apa? Kok pusaka kok akeh kok ngene iki? Inggih menika ilasipun pusakane guru kula Harya Janaka Gusti. Prana wonten sing ngadhal. Yen kono iki tak paring lan siramu. Nuwun nggih panjenengan kusiri ingkang abdi Rahatna. Duh. Kanjeng kula menika boten mentara dadi panjenengan. Ora ngono nek kok ndoprok nangis ta apa. Kula menika sejatosipun Janaka ya. Lho gak payah aku tuku dhewe ya. Wis nanggit menawa neniti yaiku bungkusane pusaka iki pusakane nganggo tutup Janaka. Nuwun nggih ingkang putra nyuwun Gong Samudra pangapsa. Wis ora dadi apa-apa nang, ora dadi apa-apa putu. Lalakon iku wis kaya ngono ya nak. Jerman iso ora bisa nyewaki lakone dhewe, patun iku wis kelakon ya nak. Aku wis krasa kok, wis krasa. Yen Rahatnala iku putuku Arjuna. Nuwun nggih Kanjeng ingkang putra nyuwun Gong Samudra pangapsa. Ya tak pangapura, tak pangapura. Yen kok ngono aku tak dadi musir. Jumparingen anane yaiku masa sing mlebu ana isin dhewe kraton. Nuwun nggih Kanjeng kula nyuwun pamit. Kula jumparingi mungsuh saking kraton Kastina.
Dewa jagat Sang Hyang Binakara Dewa Yobatara ana cumloroti pusaka iki kaya dene nyembah karo aku kok ora dikenak lara dadaku kok ora iki pusaka iki kok kaya eling aku gak wayah pusaka kok sungkem karo aku ya Tangger putuku Janaka slamet yo nak siramu yo nak yo aku nek eling-eling kaya sing kebangetan putuku ngasdina putuku kok ora kena dikandhani ora kena dituturi ora ngerteni menawa urip iku mek kaya ngene bloko ora mikirno ana alam baka putuku Kurawa kok tega ya tangan Rejuna pun eyang eling karo pusaka munak pun eyang tak balik menyang Kital Kondo slamet ngger anganmu ana kraton Wirata ya nak yo ora gelem bathok angane raga. Kaya-kaya aku eling. Iku kaya siswaku. Engger Rejuna. Jeramu slamet yo nak yo. Anakku Bargawa uga slamet. Ecut balik menyang Depok Pertapang Tegal iki anake. Daya dayaning angin manjing ana ing kraton Ngastina Negari.
Sangka wonten sing ngadhawuh Gusti nimbali lan ingkang abdi dalem kanggo siramu kok kaya-kaya ora percaya ananging yaiku Nalendra kala kraton Wirata ingkang abdi dalem kanggo pedados kemawon nanging Gusti kula aturi ender-ender main dadu menika kados kadosa boten nyondongi dhateng ingkang abdi dalem kanggo wonten sing ada yen pancen siramu iso aku sing ana siramu inggih nanging kula menika boten pantun Gusti kanane Raden Kangko juru pasar tegese kepala pasar dan dawuh lan Sang Prabu Mastopati piyambake boten kersa kemawon mulang muruk dadu wonten ing negari Wirata saking kejangkauan Sang Prabu Mastopati mondhok Tangidon Kencana sinar mondhok Tangidon Kencana den balangaken Sang Kangko ambruk kepupu Raden Kangko menika kok dijalu moro yo pancen kaya mengkene iku yo wong ayu lelakone urip mengke yo kok cekep banget yo Ratu Wirata kok tega bawan Pangidon Kencana salindri mungkin sing ngadhawuh siramu wis tak kongkon metu saka ing Kraton Wirata aja ngemban anakku mergo siramu sing duweni dosa menenggih menika nggih kula wedal nggih wedal ayo karek metu yo dagang yo aku kok ayo metu kono menenggih wedal wedal kakak yo dik yo kok maneh yo dik yo kelakone urip bangku utawa wonten sing ngadhawuh Kanjeng Rama ya ngono nak putra Nalendra iki ya kaya ngono ngabekti karo negara ngabekti karo wong tuwa iso nyirnakno yaiku Prabu Susarman iso nyirnakno yaiku sekai para prajurit kabeh man kaya dene rumangsa bungah pun bapa duh Kanjeng Rama apa ingkang putra utara badhe matur inggih Kanjeng Rama matur apa ngaten Rama ingkang mejahi Prabu Susarma inggih Susarman menika sanes ingkang putra utara lho ya sapa Jagal Abiyama lah dening ingkang ngunduraken prajurit Ngastina menika Rahatnara lah dening Raden Kangko menika sejatosipun putra panjenengan piyambak inggih menika Puntadewa salindri
menika garwanipun Kunto. Lah dening Bilawa menika Rama putra panjenengan dalem Sena Werahat Nala menika Harya Janaka. Aduh putuku kaya
ana perang gedhe yo nak yo. Perang gedhe iku perang Baratayuda Jaya Binangun. Dene anane kedadan perang gedhe. Aku mau urip nak urip. Tak labet labuh karo putu-putuku. Besok menawa anak-anak wis yaiku dadi Senopati, aku yo kok dadi Senopati. Pandhawa aja mati yo nak yo. Aja mati. Pun eyang bae sing mati ora dadi apa-apa yo Ger yo. Nuwun nggih Kanjeng Eyang saged matur sembah nuwun. Kula kaliyan Sudara kula nyuwita wonten ngarsanipun Kanjeng Eyang setunggal taun menika sampun bunga Eyang. Dene dinten menika sampun luwar saking hukuman. Kula menika sampun dipun luwari hukuman kula. Iya nak, ayo padha memuji lan yang darbe pasti ben siramu bisa raharja ya nak ya ana ing kraton Wirata kene sakuntara ya Ger ya. Nuwun nggih Kanjeng Eyang Esta Kedhah. Sang Prabu Durgandana ya Sang Prabu Mahkota. Ramasa Getun kedunung boten mangertosi menawi menika Pandhawa nyamar dados kanane juru pasar, nyamar dados kanane pejagalan, nyamar dados juru beso, tegese juru joget. Sanalika sinau sampun ngempal wonten ing negari Wirata, jenjem ayem boten wonten sambe kala menapa. Pandhawa sampun luar saking pakenjaran kesinaran tirta pertanda kaya ana Andrawina bujana panutuping kekayon.